Mbak Lipa. Halo. Juga. Oh, Bu, awake njen kan nyilekke. Dia Pak No. Dia ta. Nah, sampai karo krecek tok. Nggih, Mbah, tak cukupno krecek tok. Nggih. Napa Mbah acar? Acar. Ana sing tinggi maknya, Bu. Eh, Mbak. Mbak. Nggih. Sandale jenengan. Lho, gak mau karek sasis sandal kleru lapis daging pemirsa. Oh, Mbah Yi mencoba acar. Acar pemirsa dicoba. Acar, acar. Wih, Mbak Rini Bang itu kreca ambek acar. Iki lho, pemirsa. Sarapan-sarapan dadi sing untuk tamu itu sampun selesai. Ini sing kanggo sarapan pendarat atau wong sing berkunjung monggo langsung sarapan. Nek ngene ning yo. Iki lho. Iki mas wae sanane sekali. Nek ngantu bayi ya. Nggih. Nggih. Aman Mbak Ipa. Mbak Yi soalnya kula simpen terus niku teng griya. Nembe niki wae kula jak medal. Mbak Ine mau makan. Iki lho, mbek apa nek? Iya ta. Mbek apa? Wong kuwi apa? Sidik ae. Nggih sidik ae. Kuwi apa dikremes kuwi lho. Ki aduk ki nek Rica. Sidik. Mama sidik era kapan? Enggak kono Mbak Usan. Sidik. Aku mang nek justru ini malah garingan lho, Nduk. Garingan. Nggih. Wis sak enten iki. Pedas. Lah ambek kuwi ambek oseng. Oseng. Iya bener. Ayo ndang mam dok pal. Pesene Madames tadi sing mam ndang ngora sandaran ditawani ayo soalnya Madames juga sibuk. Ngono kok pemirsa. Iya gak. Pokoknya kita harus pesen Bu, pokoknya sing badhe maem nggih monggo ndang maem. Iya, Dok. Sip, sik. Ada Bu Sri Mbak Lipa. Jadi siji gitu pemirsa. Suasanane ayo tak dulang ayo. Bisa didulang pemirsa. Ayo. Iki jajan biru ini. Eh Mas Dimas sekarang Mbak Indah sarapan. Ayo. Ayo. Oh ditutup. Thank you.
kancong kowe mak kene ya. Iki yo ngene iki, guys. Wis ta mak, kok enten jenengan aku semangat, Mak. Nggih. Kok iki ya Allah. Nggih, Mak, Mak. Kurang jangan pengentil jangan. Nggih, budal. Ape, budal. Budal. Mak Damis kontil apa? Budal. Budal wis to. Wis Mak, wis pokoke Mak ben kan di sana memantau. Eh, terima kasih Mbak Puspa. Jadi anu pemirsa, ini yang apa? Dari Mbak Puspa pemirsa ya. Jajan-jajan basah nanti juga untuk tamu. Enak godok-godokan kalau kependem. Jajan-jajan kue basah ya, Dok. Engko nek sambune anu, rombong saiki. Iya, disimpen nang kamar. Nang kamar ya full nduk. Kok nek kamare mak kan ber-AC, aku diku nek mambu gorengan kok endi yo? Sik-sik tak kondo mak iki penake diku di lur ruwamene ra kapra pemirsa. Mbak Tata, Mbak Jess, Intan, nggih. Nggih, Paul. Aku Elsa. Ya, nggih. Nek diadek kamar kok lak anu nduk kamare berbau kue-kue nduk. Nggih, mungkin ditata bayi. Nggih, tak undangan di Bapak Bupati. Pun lah pokoke sampun di anu cara ngono pun direnik-renik nggih pemirsa. Suasanane ngene iki nggih pemirsa. Kayak sanak sing gelar kloso kan. Ning kono digelari kloso pemirsa. Lho, ada Mbak Cantik. Yes. Oh, Mbak Hanisa sayang wis datang. Oh, gak karo Mas Suyo, Aduk. Mboten maksudnya sama udah. Walah, oh iya kerja. Mriki Mas. Di? Tak kira kerja. Mas Suyo. Oh, iya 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 iya. Seolah-olah sing opo kuwi. Heeh. Mas, ibu melak nyoteng. Ya nek Mas Deni Batang kene kono ngewangi, alhamdulillah. Lho, wis padha nggawa sak. Bayi jeneng pengen ning ndi? Rene yo, jeneng rene kok tak donen nek wong gelar sak ning kono. Ayo. Jeneng gak pengen. Ning isor Wedjati. Mboten. Kae, genjen kok benar rak kene ae. Kok mbahi? Heh, mbek mak e kok. Tan mak e maca apa tan? Nggih. Iku. Oh, membaca mak e. Membaca. Iya, mak e membaca dulu. Mak e tak syuting jare. Nggih, ben kesuwen mak e disyuting mawon pemirsa. Dik rapah kalau Nduk, ambek kanca-kancane kalau ning kono. Heh. Lho, pemirsa, wis mulai digelari. Yo nanti jam 3. Heeh, kaos padha gelari kloso. Sak biru. Kok dadi ning kene panggungnya abah Anza. Nek njuk mobil ning kene, Bu. Tak ajari, Bu. Heh? Oh, Ibu mbok ajari. Ya aku kudu ning ngombe ya. Ambil sini konoe, ambil satu wes ya, ambil satu ge. Sudah bariki Bismillahirrahmanirrahim, sangkon. Wes pokoknya ini kini ge pemirsa kondisi ini terkini. Ge. Kayak abah yang kau neng kono pemirsa, dia abahan Mara Zahid, kau pinarain neng kono. Gelas tepat wis selesai kabeh ya Allah cantik. Nggih. Lah nggih sing masak cuma nggih. Sebelah sana untuk teh brokoli. Ya Allah cantik kremese. Lah nggih niki lho Bu, Bu Sumini saged riwi-riwi ngeten lho Bu. Riwi-riwi. Nggih riwi-riwi dek. Nggih sip kula sampun rasake. Sampun jenengan. Warnane nggih cantik. Panjenengan sampun damel konten iki mau. Sampun. Nggih. Mengke malih. Mengke malih nggih. Kula nggih niki setunggal nggih. Oh.
Wis pun selesai lho tempatnya. Rapi, bersih. Nah, Mine pemirsa. Mine cantik. Ayam kremesnya lagi sakit kriwil-kriwil ngeten nggih, Bu. Sabar, Pak, mateng, Pak. Ayo, sedekah. Pak eh. Nah ini nanti masak lagi untuk Pak Ustadz pemirsa. Nah ini untuk umum dulu, jadi Pak Ustadz nanti ini selesai baru Pak Ustadz dimakakan lagi. Jadi alhamdulillah semuanya fresh nih pemirsa, fresh. Ini yang untuk nanti tamu-tamu dalam. Dalam. Njeh-njeh Mak Sumini ya Allah. Njeh-njeh Mak. Njeh sampun dahar. Ampun nggih. Bareng-bareng nggih, wau sarang-sarang ngoten nggih. Ya Allah, Mak. Harapan wau. Kula ningali niki melok suwun ngoten niku lho. Wayu-wayu ngoten modele. Mungkin asik e kok enten anu. Nah, kopi ta. Ampun, Bu. Kula sampun ndek wae kalih madames. Wis Bu Yuni sarapan. Ngoten. Lho, cobi to, Mak. Jam yang menten pun ruwati ngeten lho. Pun plowating. Nggih jam 11. Nggih jam 11. Nggih jam 11. Niki kanton masak lagi kagem Pak Ustate. Maksud ini nggih. Mari kita ngetut ke Dek Rapa. Dek Rapa pengen apa iki pemirsa? Pemirsa. Balon Mbak Pal. Iya, gak nggo sendal iki. Ndi sing jualan balon ndi? Belum dateng. Oh, nggih, belum dateng balone. Beli balon, Mas, sebelah ndi leh? Kudune di soteng. Oh, soteng semua, Mbak, lho, wis tak soteng semua. Musike, yo iki lagune banter iki. Iya, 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 yo balon-balon. Nek pop mie bakul-bakul pemirsa. Nggih. Nggih, Mbak. Nganu, Mas, nyuwun balon. Balon. Ya Allah, Mas Aris, jualan nggih, Mbak Pinky. Sehat selalu, Mbak. Ya Allah. Eh, sadyan anu pop mie. Nggih, nggih. Oh, alah nggih, nggih, mugi-mugi laris lancar nggih. Ngetutke derapan iki lho, Mas Aris. Nanti dong. Hei, jalan di? Gak mau. Wah, alah, jaluk balon nih. Balon yang terang yang terisi. Ini mau? Gak mau i. Mainan gue, mainan. Jaluknya balon. Jaluknya balon nih mas. Nah, se, ayo tonton nih. Yang penting gak rewel mbak. Soalnya maknya anu apa? Lagi sibuk riwa-riwi. Mau lho Mbak ning Sarwet Jati, Mbak Pal. Ning Sarwet Jati mang enek, Mbak. Nggih. Bakul plendungan, tapi sampean kudune sendalan. Nggih, mangke sendal. Kok sendal sik. Iki kok ana. Wis iki sing jualan laris kabeh. Ijau dor hatiku sangat kacau. Warnanya tuh hijau, warna apa? Warna apa? Balon. Warna apa? Balon. Warna balon. Sembah balong, balong. Warna balon. Kalau Mbak, iki lho Mbak, Mbak Pan. Kalau Mbak, si EE sama juga sendal sik tuh. Sebelah kono. Matumu lho, Mak. Ning sebelah alemu. Anu. Bakul dolanan, Mas. Ya, bakul dolanan kono lho. Kalau. Tapi kan bakul dolanan iki. Heeh. Le, estah le, ngorong le. Monggo. Ayo kabeh koyo nang cukup. Ayo cukup. Ayo lagi. Alah, ayo Rene. Ayo, kana. Ucul, guys. Ki mbek Intan. Ya, ki. Ya. Ayo dilarisi yo Mas yo. Ais dang cukup. Ayo kene Mas Sosohoha. Pira ki mang ditong lho, ditong Mas Sosohoha. Oh, uha. Hai ge, halo. Estetiku. 5000an kabeh. Oke, siap. 5 kali 6 30.
Oke, siapnya. Dilarisi, dilarisi. Kasus tunggal. Lho ngono teh. Gentenan sing kono. Nah, pun. Oke. Amin. Amin. Tanduk. Amin, indah kene enek. Iya wis dadi minum, dadi minum. Garing ngono. Oke, siap. Alhamdulillah pemirsa, ini jamaah sudah mulai berbondong-bondong untuk mencari tempat ya pemirsa. Ini ada maknya sing nanti bagi jajan-jajane ku maknya sebelah sana. Maknya lo ya. Ramene alhamdulillah langge. Tak sana lo jadi belakang. Maknya jadi belakang. Sana. Nah, ini maknya artis kita pemirsa. Ene sing dodol tiker enek apa gelaran pemirsa? Malah masuk mini tuan tih. Bagikan masih usia 17 tahun lo pemirsa. Dalam ngadepi tamu lo ge. Nah, derek lo ada anune pemirsa lo. Panitia pengajian dane teman-teman dadi no panitia. Nggih, mae. Monggo monggo nggih nggih monggo monggo nggih nggih monggo monggo pinara monggo pinara banjir alhamdulillah nggih monggo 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 maknya nggih bayi pinara nggo ndi lo maknya saiki lagi alah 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 kon iku bayi bu jenengan apa pinara nggo ndi Bagi sebenarnya karpet. Gue, Pinara. Nggih. Ibu. Bu, nggih jenengan teng mriku mawon kali Bu Ici. Nggih, kali panjenengan nggih kesane. Kon bayi teng mriku mawon nggih. Nggih, pun kata pare nunjuk. Ikut bayi piye ning kono enten? Ikut bayi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah pemirsa ada
gak miskin bisik-bisikku mengke anu nggih nyuwun donga kalih Abah Yai Anwar Sahid mugi-mugi wis ngeten ereng nggih nggih pokoke monggo sing dadi ring dadi sarane nggih atas doa kita sadyanipun nggih biasanya kan teng panggung Abah kan mari kita ngeten sing nang panggung maringin apa mesti kalih nggih.